Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ning channel Sinta Devi. Aja lali di like, comment, and subscribe. Nek iklan aja skip guys. No iki Pak Kol lagi gawe kandang guys yo. Gaya wong lagi edan pitik guys. Iya berapa ya? Iya berapa? Yo ono lho. Gune pring-pringan gratis mau tumbas iki pringe. Gratisan pemirsa. Ya pitike. Pitike meresahkan ambune. Iki wedok kabeh iki ketoke. Aku ya ora dino pitik wedok lanang mbah ra roh pokoke kuwi. Iki jone ada pitik iki. Meresahkan ya. Ya pitik njaluk mangan saya. Kelabaan ket mau. Tuane ae njaluk mangane ben-ben ae, Cah. Mana pitik mati baru tahu rasa. Ya, Pra. Mana pitik mati getun kok dhisik tahu guys ya. Pitik jago apik-apik ya menungso ya. Pitik jago apik-apik ya guys ya. Dipepet ditinggal turu. Astagfirullah mati pemirsa. Gara-gara kepanasan. Ya akhirnya dibuka lah meninggalnya pitik kesayangan. Ya pitike modele kok ngene iki guys, sik ning pawon ketoke pitike. Ndi nganggo kambi ya. Iki guys pitike kok ngene iki. Lho ndi buka kasih Allah Akbar. Iki ngene iki. Modele ngene iki cuma kan iki akeh apa abune, klawu nek ngarani wong kene. Nek sing kae iki akeh ya paron lah. Paron anu meneng otek iki muser ae tantem engko. Apa jenenge warna iki lho, warna abang-abang coklat ngene iki ne. Akeh ngono kuwi ne. Apik dhisik lah. Muatoh. Yang lagi ning isor jatinan. Suasana yang sangat menggembirakan pemirsa. Kayak ngene iki suasana sing sangat aman, nyaman dan sangat strategi untuk apa? Go turon-turon, go lunga-lunga, go jagoan, go gosip karo go nganyeki kanca. Dusa. Iki lagi ning omah Kapuan guys ya. Di omah Kapuan iki wadem tren isor jati jenenge jati wong desa yo ngene iki yo. Seger ngono. Isor jati. Tapi jatine kaya gak disaponi. Engko nek disaponi iki yo percuma yo. Lah ceblak ngono terus mah ngelu sing nyaponi. Ora keberlungguh sing nyaponi pomo jati disaponi model ngene iki ngono. Wis ayo kita ning Pakku sih guys yo. Kok ngecuprus perkara jati mahiran aku. Yo. Kan hendal ae cah. Masyaallah. Mana mobil kamu, Bro? Yo. Katanya mejane buke ya. Iya. Berarti pangan raya. Pangan raya pemirsa. Jadi berarti mengolah barang-barang sing wis paling raya ngono ya. Wih, ngono lho ngomong nek aku ngonten iki. Diem-diem bae. Malah ngonten datang. Ya gak tuang tenan ae, Cah. Iki iso tenan pula, iso tenan prosesoran ngono iki. Kok rada meragukan ketok ya aku. Mangki tukang gesak. Tukang gesak guys ya. Jadi iki yo jadine mbok piye ra roh yo. Walah. Gaji terus. Tuh, ngene iki. Genyu amblek iki ngene iki enak. Kan anu yo, kaya penggaris ngono kuwi. Jadi iki akeh sing kena dinggo anunan. Dipuki wong ngono yo. Kadang pitik biasa nek dhisik edan anu guys. Apa jenenge edan? Apa nek arane kembangan iki? Bonse. Ya Allah, biasa ayo. Ora marah-marah. Meresahkan. Sih. Kayak dan bonse kayak walah bonse ning negara ndi ya diparani guys ya. Jadi iki berpetualang apa? Nek srapingen kalau sapa sing apa guyani kok Ya anake lek wong dia. Ngono. Jadi anakku tampil toh cerita
mama tak terusno maksudnya ngono. Lah kembange anu apa puanase ter ngono ya. Lah keringet wis kok adus poro. Terang dino 200 iki. Paling enak 3 dino 200 iki pemirsa. Gila wong iki. Udah rapet. Apane? Iya. Panci ya. Kowe mawah nek kuwi digada panci tenan ah. Lah piye wis bentukane koyo ngene iki? Wis ora rupa kandang, rupane koyo apa jenenge mbok ada panci ngono lho, Guys. Ora sing koyo kotakan. Walah. Meresahkan Pakku. Ngene iki rupane. Heeh. Lah iki lawange endi leh? Oh iki ana engsele iki wisan. Engsele otomatis. Ya kira akan dibuka ya? Boh ya Allah, gak kena dibuka ya. Ban lawangi yo. Teko ban. Ban, guys. Tenan ah, guys. Ini karya seni dari Pakku dhewe. Walah iki nggawe ke jam piro ya? Kita tinggal lah kak emo. Jam 7. Wah. Lah urung mangan neh berarti iki. Masak apa mama? Urung masak. Empok isesane masak cah. Assalamualaikum Gusti Allah. Yolah, benah ya, mbok irisi buku apa? Ngambine bene ombong ngene iki, guys ya. Ini iki. Sekali tukang tenan nggih. Padahal ya tukang hawakan. Maksudnya gasak ngono iki lho. Jadi iki yo mbah bener mbok ora yo penting dadi gitu. Mergo iki oh alah ya Gusti Allah. Pantes kok cepet dadi lah wong iki kerangkane kerangka meja cah yo. Oh alah ya. Tak kira kok nggih kerangka kok sakmene cepete lak ngono. Kan biasanya 2 dina 3 dina ngono ki ya guys nggih kerangkane tok. Dadakan meja ya Allah. Ket mau ning ndi ya ndandang ae cinta iket mau. Ora dingetno. Cuprus saya. Halo guys, walah seksi guys. Iki bubose mager jere urung masak iki. Piye iki kabare kok urung masak? Nah, akhirnya masak apa? Mah jere ayah ngene mah. Iki kok gak sida digo kandang kok ngene. Gak ada panci ae ya, ngono. Iya, sebenarnya nggak ada kompor. Cocok ketok ya. Tenan ya kandari kok. Iki Pakku sing tak tukokno ndi iki. Berasa ning kono. Emang kan? Tak akeh. Iki masuk. Juga sing leher. Ngono ki. Pring lah. Masyaallah. Mah, tak kira tau gawe kerangka ya. Ternyata apa meja mah. Iki yo. Meresahkan pemirsa kandari kok. Walah. Pak kadang kuwileng-kileng. Apa pencahayaane ya? Pak kuwi rada putih lho padahal kok ketok wireng ini. ya tukang maling fotone ya. Awas ya. Masyaallah. Oke guys, jangan semua naik konten hari ini. Aja lali di like, comment, and subscribe ya guys ya. Wajah kita dulu oleh Bijak Sain Prasojo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.